gegugeg sak dulita. Ora kanyono-nyono kok dayohku dina iki kok ndelidir. Nolo gareng karang kadempel ketekan dayoh priyagung meneh. Wah ya kok ya ora kaya sak gedakan iki to Pak, kok dina iki kok dayoh kok teko lunga edian tenan. Monggo bapak ki ming drajating dukuh karang kadempel sing rawuh priyagung priyagung satriya satriya pendhita pendhita. Gaya iki pendhita Durna karo Patih Sengkuni to. Wah ya iki ya termasuk priyagung ya ora ngaya. Dayoh meneh gong, dayoh apa iki penyakit sing teko iki? Penyakit bias genah wis to. Nek Ndara Gatotkaca Anoman kae genah wis marai atine iki tentrem, pedukuhan Karang Kadempel iki ayem, iki ketekan mawa kaya ngene. Kene ora digrujuk banyu ngobong apa-apa lho, Tru. Bapak kon ati-ati. Kakang Durna, suarane Bagong wis ora penak. Neng ki mawon Bagong niku rada kuculuk. Oh nggih. Neng ki mawon Depatih. Eh, Penemban Durna. Wilujeng rawuhipun Penemban. Oh, gandang mlekuduk suwaru gembol semoranti semoranti Allah Allah. Ya Semar slamet tek aku. Ora ana mlebu siji apa? Salam taklimku wae katura ya Semar. Eh nggih kula tampi Ndara Patih Sengkuni wilujeng. Iya iya Semar Badrana ya slamet tekaku. Dipun sekecaken lenggahipun. Iya iya wis ora kurang prayoga. Nuwun sewu Penemban Durna pinanti ingkang harjan rawuhipun. Oh Nala Gareng kuwi. Inggih. Slamet tekaku Nala Gareng. Pangestu ku tampan ana ya. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Rakyana Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk Nala Gareng tak tampa pangestu ku tampan ana. Nun inggih sanget anggen kawula menika dadosaken jimat. Begawan Durna kula ngaturaken bekti Panakawan Petruk. Nggih. Tak tampa kowe ngabekti karo Begawan Durna ora liwat pangestu ning Begawan Durna wae tampan ana ya Petruk. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Rakyana Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti. Iya iya Petruk ndak tampa pangestu ku tampan ana. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Gong, eh? Ora mbagekke kowe. Rasudi. Iki ki priyagung lho, Gong. Priyagung ki wajibe kuwi nyembah. Totoan piye? Totoan piye? Ki engko mesti meng areng isruh wong kuwi. Ha, totoan omah apa piye? Lho kok kowe ngerti? Ngerti aku ki Durna Sengkuni ki nang ndi papan sing tentrem dadi geger, sing ayem dadi rame iki nek ana Durna Sengkuni. Mula deloken ki engko kahanane anggere ayem ngene iki ketekan wong loro kuwi asli, mbok wis to dadi geger ora karu-karuan. Percaya ora? Lah ya mbuh, totoan. Rasa totoan kok ya delok wae engko. Ning ya sak api-apike ngunggu tata krama unggah-ungguh ngaturno sembah. Ora sudi. Wah, kowe kok ngayal to engko nek nganti Begawan Durna karo Patih Sengkuni nesu piye? Nesu aku ora wedi. Oh. Wis, arep ngopo? Nek kira-kira kurang ngaturke pangabekti piye? Eh, Bagong. Kowe nek ngono kuwi mirang-mirangke wong tuwa. Ayo ngaturke bekti. Eh, nek Semar rakon aku manut. Ra urung ya wedine ro bapak kok dene nek ngundang bapak marmir-marmir. Penemban Duran. Eh anu Durna. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Oh, Bagong ya. Ya, nadyan suaramu rada atos. Ning kowe ngabekti karo aku tak tampa. Pangestuku tampan ana, Bagong. Nuh nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Mbak Putri mboten dijak. Ora melu, ora melu. Oh, lah nggih pun teng omah. Pun dicacahke suket. Wis. Cerewet ora. Oh, malah kewirangan kula Dik Pati. Lah kandhani kok ngeyel mungsuh Bagong niku malah ciloko. Lah. Dipun sengkecaken lenggahipun. Oh iya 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 wis ora kurang kepenak. Ngunjuke napa? Lho. Apa ana apa piye? Lho wonten. Padake wong kurang. Teh kopi kopi susu kopi susu bendinane aku nang saka 5 6000 oh edan iki oh dodol kok ya karangan ora lewat Bagong 6000 gula larang ya padake diampet nang ngelak Patih Sengkuni
Kula ngaturaken bekti nek ana pate. Iya ya Bagong, pangestuku tampanana ya cah bagus. Walah, gayane iki ngalem. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat paripeh dipun sekecaken lenggahipun. Iya ya Bagong, wis ora kurang kepenak praptaku pono kawan Bagong. Nuwun sewu penemban. Wonten menapa dene jenengan dika rawuh wonten ing Karang Kadempel? Oh, ngene ya Semar. Ingin sepisan aku tilik marang kawidadanmu, tilik marang kahananmu. Enggih. Dene dungkap angka loro, aku kuwi susah, sedih, mergo weruh marang kahananmu. Kahanan kula pripun? Lho ing atase kowe iki pamonging para Pandhawa, kowe iki baturing para Pandhawa. Lah kok seprana sprene omahmu ora mundak-mundak. Omahmu ya mung wujute kaya ngene iki mongko ora tau nganggo wujuding bata, kabeh mung diblebet nganggo gedhek saka mring. Mongko wis katon rapuk, kabeh wis katon gapuk. Apa ora nyuwun marang bendaramu Pandhawa supaya kon gaweke omah? Melas temen kowe Semar ngetutke seprana sprene tanpa duwe ana undakan bablas. Ngerti ya kowe melu para Sata Kurawa, kowe ngomong marang para Sata Kurawa. Nek kowe melu para Kurawa kuwi omahmu magrong-magrong. Arep njaluk tingkat pira iso kecukupan, tumpakmu njaluk tumpakan sing kaya ngapa kecukupan. Ora kok melu Pandhawa, ming sarwa prihatin, sarwa tapa brata, uripmu ora mundak-mundak. Lungguhane Pandhawa ming lincak kaya ngene mongko teng krengket ora karu-karuan. Iki mengko aku nek nganti mulih saka menyang Sukalima, jarikku tak buang. Serbanku tak buang. Iki sandanganku tak buang kabeh mergo reget kena lincakmu. Kakang Durna, pripun? Mbok nek ngendika sing apik ah. Kula kok tratapan. Sampeyan omong kaya ngoten niku nek ming Semar tok mboten apa-apa sing ting delongop pengburine iki lho. Nek nganti ora trima mengke sampeyan dinapak-napake. Mang meneng Dik Pate. Pancen kula jarak kaya ngaten iki men Semar niku kegugah atine. Semar niku men iso ngilo karo kahanane dhewe. Lho, ing ngatasé duwe bendara, sugih blegedu Pandhawa niku ora apa-apa ora kekurangan. Kok duwe batur wae kok nganti keserakat uripe kaya ngaten iki apa mboten mesakake? Lho, kula kaya ngaten iki men ajeng kepengin ngentas kemiskinan ing Semar Badranaya, ngentas kekurangane Semar Badranaya. Ora kok ngece karo Semar Badranaya. Nggih, ning perkara kaya ngoten niku mboten sah mangtokke mengki ndak kula ora kepenak. Kula kok rasane prindang-prinding. Mengki nek enten apa-apa malah nyilakani. Penemban. Kula tak matur nggih, kabagyaning batin menika mboten diukur karo akeh brana picis, derajat pangkat lan kadonyan menika mboten saged dados ukuran katentremaning batin. Niku sing diwestani katentremaning lahir. Ning kala mangsa wong sok kleru ing penemu batine tentrem, nek wis duwe brana picis, nek wis duwe derajat pangkat, nek wis duwe kadonyan niku batine tentrem. Ning janjane petungan kaya ngoten niku kleru. Kleru. Sing kula ngerteni wong nek kadonyane akeh, wong nek derajat pangkate dhuwur, niku malah batine ora tentrem, teng pundi-pundi sarwa was-was kuwatir sumelang nek eneng apa-apa. Brondo donya akeh, derajat pangkat dhuwur, ora tau dedono, ora tau weweh, ora tau tetulung marang sak pepadane. Uripe ora duwe sedulur niku ngrekoso. Nek Semar uripe sarwa cukup, Semar uripe sarwa apa anane? Neng kula napa-napa mboten tau njejaluk mangan sepisan sedina kula lakoni kanthi bungah. Ning tangga teparo mitra kawruh sanak kadang sedaya sami sumitra karo Semar Badranaya, sedaya sami tresna kali Semar. Tumrap kula bondo sing larang dhewe enten donya niku mung pasrawungan. Nek kula arepa dadi wong sugih, arepa dadi wong duwe derajat, wong duwe pangkat, ning nek ora srawung, sok nek mati angrep nyemplung dhewe teng luwangan napa? Nggih napa pripun? Apa arep ngangkat dhewe apa arep mlaku dhewe? Mesono sing muni nggih, Truk. Kae sing ra seneng karo wong derajat pangkat iki ngono kae. Kae sing wong milik kadonyan iki ngono kae, Gong. Kepengin kadonyan, pengin derajat pangkat ngono kae. Badan
kula omong niki nopanane men padha eling. Ngoten. Lumaping Semar kula niku mboten ajeng pripun-pripun, ngangkah-angkah napa to, Den? Donya niku mung sak kedheping netra. Donya niku mung kaya wong ngimpi ewadene kok do salang tunjang rebut ducung ling golek tentrem mongko kanthi cara sing ora becik, kanthi cara sing ora apik. Ngoten. Mul mangrasake umur sampeyan sakniki pinten? Wis akeh umur sampeyan. Napa sampeyan kelingan lelakon jaman cilikan sampeyan rak kaya ming sak kecelaping netra to, kaya sing samang ming sak kedheping netra, sak kecelaping tutuk. Kaya mung sedelo banget nggone nglakoni nalika nome ngerti-ngerti sakniki ming umur puluhan taun. Padha karo bener ngendikane Kyai Sepuh, urip niku embane ming kaya wong ngimpi. Syukur. Ya ngene dunek-unek ngene iki ora iso omongan. Mula wong niku aja sok ngoyak derajat, aja sok ngoyak pangkat. Sing dioyak tentrem. Loh, lek iso tentrem bae piye nek ora duwe dhuwit, ora duwe derajat, ora duwe pangkat. Lek arep iso tentrem piye? Tentrem niku ukurane mboten bondo donya. Duwe dhuwit, duwe derajat, duwe pangkat. Nek ling gayo derajat pangkat ora sak mestine teng pundi-pundi rasane was kuwatir. Duwe bondo donya ning nek duwite dhuwit utangan pendak sasi kudu nyaur malah ngrekoso. Ning Semar ora duwe bondo, ora duwe derajat, ora duwe pangkat. Ning kula ditresnani tangga teparo. Wis Semar cukup. Ora sak ngecumang deleming antara-antara ngendukur. Pintero jara langit upama kowe iki dadi wong pinter, mesti derajatmu ora mung batur, mesti duwe derajat sing luwih dhuwur tinimbang Begawan Durna. Neng nadyan to kaya ngapa? Isih pinter Begawan Durna. Nyatane sing dadi pujangga negara Ngastina kuwi Begawan Durna. Nggih, pun monggo. Sak kersa panjenengan kula mung kantun nderek, terus sakniki sampeyan ajeng napa rawuh mriki? Ah, ngene Semar. Gandeng tak sawang uripmu saya ngrekoso, uripmu saya ora kepenak, uripmu iki saya kere ngono wae. Sekeng. Wong ora duwe ngono wae. Tak kalang-kalango, mengko mundak kowe malah ora dong. Pokoke uripmu iki sarwa kekurangan. Ya ta? Kowe bloko suta wae. Ora usah dadak tok tutu-tutu nganggo wewarah sesorahmu sing kaya ngono mau ning garis besare. Waduh. Durna kok nganggo garis besar. Kajenge cecok Dewate. Pokoke intine kowe kuwi uripmu kuwi ora kepenak, uripmu kuwi melarat, uripmu kuwi sengsara. Ngono wae. Lah iki anak Prabu Duryudana kepengin ngangkat derajatmu. Anak Prabu Duryudana kepengin ngangkat derajatmu supaya urip ing sarwa apik, sarwa becik lan sarwa kepenak. Mula kowe dina iki gelema tak boyong ning negara Ngastina momong marang para Pandhawa. Semar, Ngastina wis tak gawekke perumahan ponokawan. Kowe engko omah sing gedhe dhewe, omah sing nomor 2 Nala Gareng, omah sing nomor 3 Petruk, omah sing nomor 4 Bagong. Watone kowe urip momong marang para Kurawa. Kowe njaluk apa-apa mung kari tembung. Kowe kepengin apa-apa mung kari matur. Mengko mesti bakal diudaneni dening anak Prabu Duryudana. Ning watone kowe gelem budhal marang negara Ngastina. Wis kowe bayi wigatine, Begawan Durna tekan ana ing Karang Kedempel. Nek kowe saguh, ayo tak unggahke ana ing pepanggungan. Yen perlu tak gotong nganggo tandu wiwit saka kene tekan Ngastina. Ning yen kowe ora gelem, cetha kowe iki wong goblok. Kowe iki wong goblok, dasare mlarat tur goblok. Sing diangkah apane coba? Wis ora duwe tur ora iso mikir. Lah, kuwi sing elek nang kono kuwi. Mula pikiran kanthi permati Semar. Urip pisan kuwi sing digoleki apa? Lho, urip pisan sing digoleki derajat pangkat kadonyan. Mula melu karo Begawan Durna pati sengkuni mesti tentrem uripmu. Ning yen kowe ora gelem, mongko dawuh anak Prabu Duryudana, nek nganti Semar ora gelem sowan ana negara Ngastina. Aku iki nang ngrudha paripeksa kanan kowe. Kowe tak rudha paripeksa sepira banggamu? Kowe tak kroyok karo para sata Kurawa, tak bondo tanganmu, tak krincung sikilmu, nanging ora tak lebokke ning pakunjaran. Gonku bondo karo ngrincung sikilmu mau bakal tak mukteke urip ana negara Ngastina. Semar, tembunge Begawan Durna iki gatekno Semar. Caca muntap lere kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir. Hidupnya mangolon coko wadhanani romberanang kaya kembang worawari. Oh,
Bagong kowe arep ngopo? Meneng, diam. Woi. Iki urusane anak nek carane kaya ngene iki. Bagong iki aja nganti dadi derdah dirembuk sing apik-apik. Meneng ta, Mir? Iki lagi arep tak rembuk. Iya. Kowe iki karo anak kudu manut. Kuwale ding ya. Anteng nang kono, durna tak rembuke. Wes ngandel ora, Kakang. Nek Semar wetok opak-opak ki ora bakal nesu, ning sing nesu ki lho buri-burine iki. Sing nyemelangi pun sampean meneng mawon, sampean wedi mang lunga rika. Ngregane-regane ngapa? Bagong kowe ngadu arep karo Begawan Durna. Mbah nek ndek cangkem ki mbah sing apik, Mbah nek omong, Mbah. Nuwun sewu lho, sampean iku pendhita lho, Mbah. Begawan Durna nujum negara Ngastina. Wiwit sepisan sampean ngomong niku jandeng ati kula wis ora cocok, ati kula wis ora matuk. Sampean pendhita kok senengane bedak-bedakke golongane wong urip to? Iki golongan wong pangkat, iki golongan wong kadonyan, iki golongan wong kere. Kok ngono to urip sampean? Nek urip sampean kaya ngono sampean ora bakal diajeni karo wong kiwa tengen pun po mang titeni. Sakniki do ngajeni karo sampean mergo sampean sing duwe derajat, sing duwe pangkat. Sok nek pensiun mlaku ning dalan bandemi cah cilik-cilik sampean. Napa-napa sing diomongke niku mbok aja sok nglarani karo wong liya, Mbah. Sing apik to. Semar luput apa karo sampean? Semar kleru apa karo sampean? Semar mangun nek kekere manek kowe ora duwe melu para Pandhawa. Nek Semar kere, Semar keserakat niku wis mau modar biyen-biyen ya Pak ya. Heeh. Nek nyatane Semar saya lemu kok. Tegese batine Semar niku tentrem arep lair ora patek tentrem ning batine tentrem. Saniki sampean kedunungan derajat pangkat ning pinang dina ora weruh sampean. Ayo. Mumbengi kula ora weruh sampean, sampean ra metu mumbengi. Min winganane kula weruh sampean, diajar sencaki ya to. Lho, kowe kok kelingan, kelingan wae sing mayang aku kok. Bagong kok titen ya, titen wae padake. Kok dadi tembung sampean arep boyong karo bapak nek ora gelem bapak arep dirudo peksa ki. Nalare piye coba aku tak takon, Dur. Hah? Nek omong ngono kuwi nek ora ana anak-anake ora masalah. Ning nek ana anak-anake iki lambene di sekolah kesek. Ora waton mecotot. Nek nganti anake nesu kowe tak ajar ning kene piye? Nggih, kandhane ngeyel. Nek ra lunga nyemelangi. Teng ngendi rek mate golek Mbang Gula? Semar arta rudha paripeksa karemu piye? Nek pancen kare rudha paripeksa karo Semar ayo, langkah ana dhisik batange Bagong. Ngono kok. Lho, gareng ora nesu Petruk ora nesu kok kowe nesu? Anak-anak do ora ngerti karo wong tuwa. Doming mendonong bapakne diancam arep dirudha peksa ming mendonong. Lha ngabekti nek ming Idul Fitri tok. Kuwi sing ngarani njaluk sarung, njaluk pecis. Anak durhaka kaya wong loro kae. Ora kaya aku ki arep karo Semar marmer-marmer. Ning aku ki lahir batin tresno karo bapak. Bapak ki aja kok nganti diunekke wong. Jego ki kira-kira ak pentungi kok. Kuwi bapak kuwi. Aku dadi ana sing arep rudha peksa karo bapak ya anggape kaya wis digdaya dhewe apa piye. Ayo nek pancen karo rudha peksa karo bapak, Bagong iki paten ana dhisik, Dur. Gong, sadar Gong, sadar cengelmu kuwi. Meneng wae ora sampe melu-melu kowe iki anak apa kowe bapak diancam kok ming meneng wae begogok. Kabeh nganggo dipetung le, dipetung kaya jajan. Iki wis dadi kaya ngene kok dadak dipetung-petung. Lah, yen ngono kowe wani karo aku. Lah, pancen iya aku wani karo kowe. Areng apa, ha? Loh, nek wani karo aku papane ora nang kene Bagong. Nek kowe ngayomi karo bapakmu ya, diteter kadidaning Durna apa Bagong sing tekaning pati. Wah, ora metu tak gajuli nang kene tenan kowe, Bak. Ah!
kowe iki ora pisan ora pindho kok gawe masalah. Gawe masalah piye? Sing akon nantang Durna sapa? Ora ana, ngopo? Ora ana kok tok tantang. Ah tak lakon-lakonane dhewe kok rewel. Butuhe bapak lenggah, bapak aman, bapak tentrem. Durna nggawa Kurawa. Apa rumahmu aku wedi karo Kurawa apa piye? Hah? Wedi karo Kurawa? Ora ngerti ya mantan gendro godheane padake. Pak sasak kabeh nek mung wong ngono kecil padake. Bagong, watakmu sing biyen aja tok-tokke meneh. Nek ora ana sing marahi aku ki wis tentrem, Pak. Nek Durna ora wis tak bedhek to tekan kene mesti gawe penyakit. Ngono. Gong, ngopo? Kendel ngono kae nggawa Kurawa 100 cacahe apa kowe kuat nandhi wong 100. Lho. Ha kae nggo ngopo Anoman kae? Oh, ming nantangke Anoman to. Ngopo mbegogok nang kono? Alah dene munyuk digdaya. Munyuk ampuh buta sewu pateni kabeh negara Ngalengka diobong ijen kok. Ming mungsuh Kurawa kok rawani ya man. Inggih Kelurah. Ha, krungu ra kowe. Anomane setuju kok. Kowe gak goleke mungsuh wani Raman? Wantun Kelurah. Kuwi do melek mripate. Diapure ora. Dadi kowe iki nantang ki mau sing tok tantangke Anoman to. Ah mestine ngono. Apa aku kok nantang dhewe to? Apa aku kok ndlutro Kurawa teneh modar? Oh alah ora sembodole petita petiti cukup sing ditantangke Anoman. Kowe kok rewel ki ngopo sing tak tantangke kowe gelem kok. Ya man yo. Inggih, malah dangu kula mboten perang iki Lurah Bagong. Nah, ndak otot-otote ndak keju-keju. Inggih. Sok dilemeske. Iki nggo nganu wae apa pemanasan mungsuh Kurawa ya? Inggih, ngestaken dawuh matur nuwun ki Lurah Bagong. Sampun madosaken pedamelan kalian kula. Padha-padha. Kowe ora lara ati di sambat karo Bagong baturmu dhewe mboten ki Lurah malah kula matur nuwun. Tur sinambi nyobi nembe sepisan menika kula badhe adon yudha kalian para Kurawa ingkang kondang kawenang-wenang. Kula badhe netre kadidanipun para sata Kurawa sepinten bangganipun. Lah pancen tumbuh entuk tutup. Sing kene nantangke kok sing kene gelem temandang. Karang wis klope. Wis so apa? Wis mlinjo. Wis so kok wis mlinjo ora. Maksude nek tangan ro tangan dat katok lho so ngono wis dadi siji wis sak jiwa. Ning Kelurah Bagong ngrencangi kula. Ngancani piye? Manggi Kurawa, mangke ndak kelintu tiyang wong kula dereng sami tepang. Aduh, iki sing nang kene iki. Ki ngene ya, Man, soal iki aku ngrasake kaya arep masuk angin soal e, Mas. Masuk angin wong nyatane ono masuk angin kok krasa mawe bengok-bengok kok saiki masuk angin. Iki lho terus ndasku migran iki lho tenan. Nggon pilingan iki cenut-cenut ngono. Arep cenut-cenut arep cenat-cenat jakarmu. Butuhe pokoke kowe kudu mangkat ngancani Ndara Anoman. Siap, tak kancani Man. Ih, matur nuwun Ki Lurah. Ning aku njaluk ya aja nganti kawula karang kadempel kesempyok ing aradan tegese sing ora ngerti perkara engko melu kena perkara aku wegah. Oh ya, Pak wis tak tandhane karo Anoman tok wong loro wis beres kok. Iya. Petruk ya aja negake adimu. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nala garing kuwi aja negake adimu. Nono nggih, ngestaken dawuh, Pak. Anoman nek pancen kowe wis aguh singkirna, nek kira-kira kowe ora kuat mergo wis keladuk umur, ya mundura sing tanggung jawab men sing nantang. Iya tok ini Semar ki seneng enak aku cilaka ketoke. Tembunge kok mesti anjoke nang aku terus punjere nang aku terus sing nantang sapa? Aku. Ah. Anoman ki mung tok kon bantu nek kuat ya syukur nek ora ya kowe tanggung jawab. Ya wes. Mati urip nglabuhi bapak, ra masalah, Pak. Aku mati ikhlas nglabuhi kowe, Pak. Bagus ngono ku sing tak karepke. Ben modar mbok men. Nek musuh Kurawa ya modar tenan ya terus ha iya. Mbok ora ngedeg-deg ki lambene ki nang ora. Ngomong ki sing apik ora.
ndongake adine menang apa piye kok malah mudhar tenan mudhar tenan. Wis yen carane mengkono saiki Pak satemon iki dibubarake Nala Garing nun niki ngestaken dawuh. Aku tak mlebu njero ning sentrong. Manembah ngersaning Gusti wancine wis bedhug. Iki aku kudu manembah ngersaning Dat Kamurweng Dat. Oh nggih Pak ngestaken dawuh. Budhano kang padha sebo para kawula sak padukuhan anoman apa ora prayoga ora ketang sak anane kembul rawaku matur sembah nuwun iki lho Semar kula nebi nglakoni syukur-syukur kowe wong munyuk seneng nglakoni inggih Lurah Budhano kang padha sebo Petro aku tak mlebu jroning padukuhan karang kadempel nun inggih ngestaken dawuh Pak purna gatine pananggilan Kilara Semar wis purna nggih nyempet sak pejagong kan para kawula sak padukuhan Sigarso nilar pendhapi ing karang kadempel tindak nyosri Kilara Semar Badrana katon saking mandra kaya tansah sesanti kamulyane
beko kabian Oh.
papa kepranggol munggwe ngayuto munggwe ngayuto kebabak nyomong gue ngaloko wiladalah Bagong ora ming kakian gunem tanpa guna nanging jebul kendel tenan napake kridaning para sata Kurawa mapake lakuning para sata Kurawa ma Kartamarma wonten dawuh Semar arep diboyong ning negara Ngastina sing mepalangi Bagong malah wani nantang karo Kakang Penemban Durna. Bagong wong andar-andar ngedhukur ucapmu kandhane ora kaprahayu. Bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina tak obong karang kadempel. Siap-siap lho, Man. Iya, ngestaken dawuh. Kowe rasah kok kaya ngomong ni. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Gunane apa aku basa karo kowe? Kowe sing bibiti masalah. Bapak arep diboyong ki mingkari bapak gelem apa ora? Nek bapak gelem boyongen, nek ora rasah tok boyong, ora kok arep ngobong karang kadempel. Karang kadempel ki ora omahe Semar tok e, sak pedukuane. Nek tak obong trek wong do ora duwe omah. Nek kowe arep ngobong karang kadempel kena, langka ana dhisik mayite Bagong. Lho. Wani karo Kurawa, sing tak wedeni apamu? Ora minggat kena tangane Kartamarma ora pecah sirahmu aja dundang pati sengguni. Ora minggat kena tangane munyuk iki. Ora cepat nyawane Kurawa tak sembah. Lho, sapa kuwi? Lah, takon sik. Nek takon kok ora grogi lho kowe. Munyuk putih sapa? Wis tau ngerti kondange Senopati Gembong Mangliawan durung. Sopo Bagong? Ki Anoman iki. Lho. Raden Anoman ana ing crita kae. Heeh, mangsamu wis mati po. Urip yo nyok. Inggih, Lurah. Weh, ayo. Tau bedah negara Ngalengka. Mateni buta 1000, bedah negara ngobong negara Ngalengka dhewe iki. Ora nganggo kanca. Buta lho ni. Nek meng Kurawa 100 wae tenan tak detiki. Ora nganti 5 menit Kurawa ora do modar sak patihe. Lha kok tekan aku barang. Lho kok ora Kurawa udu? Iya aku Kurawa. Nah ngono. Meguru karo kowe 20 taun aku. Mau ngati-ati lho Bagong gawa jago. Kula mboten ajrih. Anoman nadyan kondangipun edapi-dapi jaman semanten menika rak nalika Rama Wijaya. Nanging sak mangke jagatipun sampun benten lan Anoman mapanipun wonten ing tanah Hindi wonten ing mriku mapan wonten ing tanah Jawi. Kula dereng nate njajal kasektene Anoman malah sak mangke bare kula kecobi kekuatane. Wah, sombong kowe mo. Dadi wong aja sok sombong. Wis dik gelut iki? Iya, Kurawa kang bakal tak ketapake. Man, wonten dawuh. Kene tengok ngarep kene. Iki. Kene kowe ngerol saiki. Oh nggih. Ngaten iki lurah. Ora tengok ngisor dhuwur. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wong kok ngono ora usah diajeni. Menika patih. Nek ana walate aku sing nyangga. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kartamarma dajar. Siap. Engko sengkuri tak jotosane cangkeme. Ngapa aku ora melu-melu kok? Ora melu kok melu nang ngarep. Aku ki pengareping Kurawa, nek raku sing disiki sapa meneh. Ayo Kurawa aku pengin jajal kaya ngopo kadadeaning para sata Kurawa. Kok kondange ngedapi-dapi ning jagat. Apa kira-kira iso medhot pesi glegen. Wis iso wani dilat persiapan. Ora minggat sekarang aku dibantangi Kartamarma jengkelang kandhamu. Kula aturi nyiptaken sangya para sata Kurawa. Sampun ngantos tunggal Kinopati. Kula aturi ngrubut Anoman, kula mboten badhe mundur. Sip, ayo, wis yo, ayo nonton yo. Wela dapure kaya ngono kok ming nonton mo. Ngati-ati. Anoman didoyok kula terus minggah. Anoman tebak dadamu ning margane patimu Singolina Prapti Nglalis Kartamarma. Thank you.
semono adik dayan manoman. Thank you.
kok cangkeme iso apik. Kuwi piye ta kowe? Kok iso muni namung gampil iki lurah. Gampange ilate ditekuk munggah. Nggih. Terus didamu. Damu sing seru. Lho. Kok malah singsot? Ngaten menika. Dan kowe isih kaya dek enom biyen nih pengestunipun. Aku jane kan biyen pengen iso ngono kuwi kok ora kelakon-ngelakon nganti pisah. Dajari man. Gini kok wau, ilate ditekuk munggah, linyebul saka weteng. Aja saka gulu, saka weteng. Tetep ora iso. Pengen saged. Ning nyuwun sewu lho, rada jenes. Ora apa-apa sing penting iso. Lah. Mangap. Wah moh aku moh pengen iso ora. Iya neng orang gak ngono kowe iki aji-aji neng kene iki siji wae yo dilek. Aduh pun kelek wis damu. Wah gleleng. Pripun lara ya wetake? Gleleng gong. Aku saiki dadi gleleng. Kowe nek nyeluk aku Krasakti ya, Truk. Moh. Krasakti, Krasakti kok iso duet-duet mau piye? Ilate ditekuk medun. Ora iso ya. Ilat kok kok nekuk medun. Iso, biasane tekuk munggah tekuk medun iso kok. Ilat kan lentur. Ayo. Kewes ora iso. Ora iso njaluk aku ye. Ya njaluk. No aja omongan-omongan lho aku mau diweling ora kon ngekeki sapa-sapa. Oh iya. Mangap. Ah. Wah. Mau ora ketok ya aku krungu ora ngono kuwi kok. Guys tos lawutah iki. Guys guys. Dilek. Kekentelen gong. Wes yo. Sebol, Truk. Yo. Wah, sip matur nuwun, Le. Ayo, Le, yo. Anu rono kabeh, Truk. Wah, wis ora tak turahke. Habis njaluk bali, Bo. Njaluk men gayeng. Maaf. Bales nak kowe. Diji intro iki gak wis kok ndak. Wah, sak rai. Wah, wis. Ayo. Waduh rono kabeh. Yo, aduh tiba Truk. Waduh. Oh, wis ora sambeker kok ya. Wah, maneman nggo medeni Kurawa. Garengin jijiki ora.
ben katutan lemah ya ben. Sing penting gleleng, Pak. Lho. Le nyembul nyembul ki alon wae reng ndak malah kaya kampas rem. Wah, gleleng dhewe kae. Wis tamat awake dhewe truk. Njaluk ya, moh. Gareng iki ra duwe idu. Oleh mau melaku dengklang midak telek ora wae heeh semtenan kleru mau nglakoke ala terus pikir aku ki nganti butuh fresh ayo mulane ayo kleru to kowe heeh yakin kleru tenan lek iki tak kira sing tak gawa ki gareng e mulane nyambut gawe ora ro ngantuk. Karang mawawan ra bobok ya aku. Oh. Nanti. Asa karepku to kok kene. Amuslah mlata cem mlata bagian padha-padha. Bajigul, bajigul. Kaget tenan aku. Tak kira copo e galeng mak cuat. Weh tekle gaya. Mak canda tak dusilahmu alu lemah modal weh. Kewan, kewan. Kelimpe aku. Wah, nganggo senjatane Anoman nyatane ya iso perang kaya Anoman kok padake. Modal kowe. Tangane kulang dawa kok kayane gejloke. Wah, gure kecok tak culek matamu kowe. Sorry, terus sorry, ra sengaja ya. Ajenganmu nutupi kok ya. Culke, Gong. Culke. Nek mlayu, ra mlayu tak oyake, cekel tak ajare. Kapan aku? Aku kapok to. Aku tobat. Tobat tenan? Tobat tenan. Nek tobat tenan berarti tak kon ngopo-ngopo manut. Iya ya tergantung. Oh, kok tergantung? Iya iya ya manut. Manut ro. Kok tergantung iki arepe piye? Iya ya Bagong. Manut. Manut, aku tak kon ngopo? Mlayu rono. Gegem watu. Sengguni candak sirahe diantem cangkeme. Wala piye kuwi? Sesengkon iki ketua e. Ora urusan ketua. Wis, candha srahe. Wes. Nganti ora nglakoni, kendi ngono kecekel. Ya kok ya. Heeh, dopo ngrip-ripan. Wis ben. Wo aja narkis to. Aja narkis to kok dopo ngrip-ripan kira ana hukum to. Wis ora urusan. Ayo mangkat ora. Mama mangkat, mangkat. Mangkat. Sesengkon iki candha srahe. Gantem cangkeme. Pisan wae ya. Ya, ning sing seru. Ku anggere ora seru tak ajar dhewe kowe. Siap. Yo, gawe semangat. Sumbar. Amuk Suramrata, Jamrata, imbang yen popo-popo padha-padha. Popo-popo patek sengkuni. Lan opo pangendamu antel cangkemmu modar kowe. Saiki. Oh, mangkat ya wis. Yo. Saiki ya, Kang. Oh, tak tutke orang ngantil semuni, pantil raimu gue. Siap!
Iki harto kapake wong tuwa kotok ceneng rambute. Cit. Bres. Bres. Wah, tak pak luceng le tenan, bres. Mamet geman non sewu nyenyen pangapunten lamet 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 pasang Kalimantan be. Ampun pasang walat man kula kula main sak derma didikan nek sen nyalake aja nyalake kula nyon ngapunten man. Wah, jan kelas berat. Sekali pukul KO. Teng juara. Terima kasih. Sama-sama. Lamet man, lamet. Sengguni modar. Dantem tenan to? Dantem temah. Caiden. Ana wong tuwa kok dantem lambene nganti kaya ngene, Dur. Dur. Arep maju ora le kowe? Mungsuwe sinten? Mungsuwe Petruk Gareng Bagong Anoman kabeh komplit. Ayo nek pancen kowe wani maju. Oh, rebutan kemiri kopong rebut balung tanpa isi. Pasrahke Bapa Drona Kakang Perempuan. Oh, Anoman. Gareng Petruk Bagong kowe kuat nadai Kiai Cundho maneh. Meguru karo kowe keparat kowe.